Piye rasane? Urem ngono ki yo ngonokno yo mong. Tandurane sapa? Kowe njabut tandurane sapa? Mbok poin ngono ae langsung. Nah. Isik poin ngono ae. Karek kowe wis. Tak pasrahno kowe saiki. Untuk minyak dek. Apa ini dile? Buatan kena api. Dia tak jadi. Kenapa? Orang dek minyak dek pi. Kumpul ya. Inu. Medu mak. Medu lah. Kempu enak. Tandurane Pak Jabrik kok ora medu. Tanduran. Sing jabut tapi kene. Tanduran. Iki sing rontok anu Pak, engko nek garing-garing alot jarine. Bismillahirrahmanirrahim. Kira apa? Alot. Mas kok roti Mbak Elza kuwi? Panggone Mbak sapa mau? Kandak. Yo, Ces. Wah, rata mamenya. Kira apa? Mam ini nandur ini. Ngarep omah. Ngutari ngurong. Nandur ngarep omah. Ternyata. Jabutan makmu. Jabutan diwi? Jabutan makmu tuh. Kira apa? Jabutan makmu. Tapi si nandur aku. Oh. Kok panas? Waduh. Enak medu. Enak medu. Medu dek. Lah ya tak kowe ra gelem tanya, Mas menan tak tak lem ora tanya. Malah panggone ya. Lah iya. Nandur kuritan. Makasih Mak. Enggak ada. Kumpi ya. Enggak ada kalau. Dah, main kan gue jajan kadang Mak. Ini sangat tangan pangan bingung. Jadi muka tak betah. Ah, enggak. Mak gue enggak. Enggak. Ah, Allah, aku ngeliat. Ini ada. Lupi bareng ki Joy. Lah kancan mangan ae. Awake do lemu-lemu kabeh. Sehat. Mungkin wis ana obeng ngene iki ngalahi nggowo banyu, banyu stok-tok diombe dhewe. Wong wis tok. Ya Allah. Bojoku iki setiae nduk ngono lak. Kon jadi kedua. Menyok enuk ya, Pak. Menyoke cempuk. Iki karane iki wis jarot, Pak. Wis dadi jarot. Mae mantan entuk. Ya ndak. Iya. Oke. Tak gawe iki. Wis tak gawe wae ta, Pak. Bungkus isih terus ya, Pak. Ampun jenengannya Rian ta. Yo. Yo. Nggih. Mun dadi salam. Iki wis jarot. Iki telone iki wayahe. Wayah ngembang-ngembange ora enek. Kena udan kok sithik ora pernah yo. Ngecepno terus ora nang udan nek. Jadi ini yang jarot ini ya.
Api inyo. Ya, ini rasanya untuk ibu. Halo. Lekat kak iki mubang iki lah le. Tapi iki Lina yo emah pak wong tak sak iki ya. Tak sak iki ndak. Ya. Wis lah nak gawe ngene anjoko yo godhok kopi yo mah ngono kok. Kowe ora ora diombe dhewe. Eh mbok sitiake ndang gawe mung aku ben rasane. Yo gak. Gak Jawa. Gak setiap ndas. Ngombe banyu sih tak tak wajingku nak aku ngombe. Cicil lah wis ngono. Ambe ta. Ini sama enggak? Enak. Ya Allah. Ambil roti mau lho Pak Tika ini. Anu. Padu enak ya. Enak. Ya enak Pak Tika permisa mangan iku mau roti kok Bali winu kok. Kok ora rasane kok. Halo. Halo. Hah? Ah, kepala kowe. Ora tak takono kamu. Kamu lepek kapak kowe. Duwet. Anak wong konten omong kok kemelo omong. Nduk Pak nang ngombe sediluk nduk sreten aku nah. Tapi ije ingu. Warane dhewe ya. Ora Pak iki pancen ora tak garing no, ngono lho. Nek iki iki rondok garing, iki rondok teles, ngono. Kok gak mudeng yo. Keci wong tuwek kok ora dhewe blas. Iku ora enak enak. Gak doyan yo. Makasih Mbak Lima. Marah. Ya. Lah ngene mau ngombe kopi yo enak. Saya mau gaweane bojoku enak tenan ya. Kopi gaweane bojoku mulu. Wah, lah seger masyaallah pinter. Rene karek nyewol. Wah, enak nambah. Jaminan gue pun terus parok masih tengahin kyo ini empuk gak enak tante nih saat ini kyo ikis rasa jarot-jarot ngombe es wala ker kangelan mau ngombe air dingin kok nek awake anu sambat. Bayan sepali amoh mergawe jeyan pangan. Mangan mah ku mergawe. Tapi enak tenan jan. Saya kadang disen bar mangan mulai lama sekolah. Ya wis enak ya. Tuh gua piro iki? 10.000. Wah, enak. Enak. Gurih, mari kita hap mangan aku. Metu, gurih. Lek gurih iki tak kei buben, Pak. Kei buben iki enak, gurih.
tapi carane gawe no nang kae bulben iki aku kuro. Ala warak. Ya wangir masyaallah. Suwegri. Iki ki angetku ki lungir setengah mateng. Maksud e ki uga garing-garing nemen ngono lho ki medhok putih. Makin po. Nek kelo ndo awak masak ora ndo garing. Iki dah malah kroso bumbune. Aku nek goreng yo ngono kuwi tumbar bawang wis tak ngono nomber. Nduk iki resepe piye carane, Nduk? Beri nuk neh. Aku tengi parek ngaleh. Kuwi akalane wis. Nek jape nek aku kok robot, pancen robot tok, Bang. Ambil banyu dingin. Film kang elang. Tu ya. Aku sik tangi dapur ngantek goreng, ngantek toto-toto kok. Nek nek ora nak mupeng kok nyiap nomo ben ya. Kondok nak jaluk lu. Nyuk nang. Aku gak bisu ya. Keren. Wong banyu masang apa jenenge anu mo. Ibu iki gelas nek entek iku. Gelas entek. Kemangan ndek. Bojomu mbok salano ae rek, lha piye engge tak disalano. Yo sithik edeng, mergawe sithik edeng. Aku ki sini golek pang. Ngonten momong, ngonten momong ngono. Kayak mergahe sekira-kirane sing kecil-kecil yo ngiwangi lah. Ngantek sedetil-detil lo kon aku ya. Gak golek dhuwit kok. Pak, prenge ning kok sawet jajar wis anui, wis tayang kok, Pak. Apik ya, Pak. Darah tinggi ke? Ngamuk. Kacau dulu ya. Kacau. Gak ngatasin. Tak kah omong. Panganan itu senangan orang tua. Senangan orang tua. Waktu ini gak enak. Biasanya enak liwat. Kumpuk gak rumpuk. Puk apa? Oh, enak. Rumpuk. Tapi gurih ini. Ini gue patah gurih. Kegedean ya. Ya Allah, enak ya. Ini untuk tenang ya. Yakin. Gak biduk ya. Mainnya ini. Apa ya. Roti kok balik ya. Ini ya. Ini panah yang disoyin ini ya. Aslinya. Aduh jaminan nek dhewe jaminan lak diteriki mau. Jaminan yo sini iki nggih mangan-mangane wis. Ngene iki kok entek. Pak atas. Bengi. Sampo ala koyo ular kon iso kuru. Muning mamoh-mamoh ngene kok. Bengi kok kok ular. Pesona yo gede. Masakan kali iki damis. Menyok dan menyok. Ubi. Ubi.
ubi jalar. Loh, iki ubi apa, Pak? Ubi jalar iki ubi apa? Ubi jalar iki iki lho. Jalar ya, jalar-jalar ngono. Kak, berarti sing sing godhong telo kuwi. Ubi apa iki? Umbi mbek ubi mbah karo. Menyok. Warek. Pet. Alah, gelek warek. Alah, ayo. Kuling. Aduh, kira warek-warek ya. Terus, Ger. Tunggu dinunggu. Tak tungakno do seger waras, Ger. Yo mangan enak ini lho. Wis mangan enak es ngene iki, Ger. Wis super pokoke rasah. Neko-neko seger buat cawi sing ngene, sepik banyu ngene glendar, ginder glendar. Nek digodhog ngono iki aku jeneng aku tak kei klopo, Ger, klopo. Terus tak kruwes-kruwes klopone rada enom, tak kruwes-kruwes tak godhog gula abang. Terus kuwi klopone tak cemplung blung. Wis dipowangan ini ngene. Nek Mbak Yuku kayak seneng aja diperes kayak santan kanile gak, nek aku sak kelopok nih kayak iya elah kelopok nom kok yo kelopok leh oh Allah enak embok wih dek kayak kira ngerti kayak jaminan mungkin orang sati kayak opo-opo ngerti ngerti kayak disawi sing ini menyok godok nih saya enak embok ngerti ya uangnya sih gelemangan ini kilo nger sehat walafiat iki ki so menyembuhkan segala hal iki so nambani curak piring mecucuar wes nger tunggu tinunggu ya nger ya kerara panjang umur dono sengkalane dicedak rezekine dono blaine wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.